iki ning mbok jenengan mang delok, masuk ayune kok ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, ra tenan to. Kok ora ya gelem to nggih? Ah, pemain kok ora tetek iki ngopo? Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya, tetep aku. Lah iya dengkulmu mlocot. Maksud kuwi ngene. Dadi apa? Umpamane kowe iki tresno karo aku. Nggih. Apa ya kowe gelem tak wayu? Wah, lho kok tetep. Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Kenapa panjenengan mboten sakit milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal? Heeh. Tenan. Iya. Kan jajal ya, Pak. Pak, hah? Kan jajal. Ya, aku melu. Monggo. Mbak Tatin, yo Tin, mudun. Yo. Dirampungke iki lagu-lagune no. Yo mengko gek teruske lakone yo mak iya. Lakone lakon wigati. Ya iya. Ci Pak. Oh wis to. Yo iki pamundutan sinom nyamat. Yo. Ning nganggo fragmen fragmen apa terserah kowe arep golek kanca sapa. Yo. Sapa? Sing arang sing wis arang. Ayo Kin, Solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe. Yo. Rasa wedi ngono ya mah iya awan waras kok anggere mangkat nyambut gawe kok masuk angin kuwi ming psikismu sing kena iya kuwi cara berpikirmu sing kena iki pundi Pak heh pundi kono kok pundi apa to lha wau tuturine wonten permen wonten heh wonten permen wonten fragmen oh fragmen oh ya wis sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Heeh, karo Tatin. Iki suradane kulo ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Ah, kene iku. Sutradarane aku ora Surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Ya. Kowe arep dadi apa? Kulo sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus Tatin nembang sinom nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mas Broto Tatin Suminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana? Eneng angel no, angel. Ya. Sing apa lagi kuwi ngundamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Ten Mas. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Ten Mas? Ora. Ora jarene panjenengan lara-lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Pesikis kok anu pokoke alasan to kowe iki mengkon mikir aku ming mergo awakku lodo lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok oh piye jenengan kira menapa to Den Mas aku kira ngopo-ngopo ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit kuwi rak ming kabar sing kabur berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih alhamdulillah menawi panjenengan niku sehat. Alhamdulillah. Den Mas. Piye? Saestunipun kula menika ajeng omong. Among omong. Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok omong among-among piye? Omong. Angsal? Aulah. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ha iya iki rak wis cerak to. Lah iki ning kan kurang cakep. Iya.
estinipun kulat. Aku izin ya rak ngomong. Piye kok? Lendas lendus ki. Piye? Kula menikah. Kowe ngopo? Tresno kalian panjenengan lho, Temas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku walik kok. Kok ora aku walik? Panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to, Temas menika lho? Ha iki critane aku kudu ora tresno karo kowe. Heeh. Aja ngomongke crita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke crita. Yo Pak yo. Heeh. Mbok muron. Kowe kaget no yo. Mrene. Aku tresno karo kula tresno panjenengan. Mulai langsung muni. Minten. Ngono dadi. Kanu dramane iki kecekel baleni tin, baleni. Kula tresno karo panjenengan langsung muni. Minten. Ngono dadi kaget ora kok. Iya. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Mbah, minten. Apik iki semono. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresna karo aku? Lah nggih nika merentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul? Nggih. Gon ngendi? Gon mriki lho, ngen mriki. Ngono ya. Subroto kok cengengesan. Gon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to, Den Mas, kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinta? Ika. Ika. Oh, nek ora apa-apa. Tenan iki. Asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ya wis. Lah gelem ya wis. Eh, tak omongi. Cemploki jenenge asli Ika. Wis tak telusur neng kono neng. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener, ora apa-apa. Mbok jenenge ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo, Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antaraning kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lha panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning ra pawakane ngono. Ning rak pawakane. Dicondro Ika, dicondro. Ki Ki apa? Apik Ika ngene lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho. Lho piye? Mlirik Ika. Panjenengane kok rak ya nek genah, lemu ya lemu aku, gede ya gede aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur bareng. Lah nggih, panjenengan nak nggih mengkene ajeng nikah, nek ajeng bebrayan tak nggih bubuk mboten. Ya kala-kala. Tak nggih rak nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah ya ning rak jeneng katresnan ki rak ra iso dipeksa to, Ten. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, masuk ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem opo? Nah, rak tenan to. Kula rak nggih gelem to nggih. Ah, pemain kok ora tetek ki ngopo? Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya, tetep aku. Lah iya dengkulmu mlocot. Maksudku kuwi ngene. Dadi apa? Umpamane kowe iki tresno karo aku. Nggih. Apa ya kowe gelem tak wayu? Wah, lho kok tetep. Kok diwayu? Lah mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Kenapa panjenengan mboten sakit milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal? Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, ha? Kayak jajal. Ya, aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek
kok yo. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno? Kepiye-kepiyekno? Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso dituku. Ora kena dituku. Nganggo apa wae? Nganggo apa wae? Lah kok sik omong aku terus kene. Heeh ya. Nanging ijolan menapa, Pak? Mah. Tim Mas. Nanging tresno menika jalaran saking kulino lho. Ora mesti. Lah nggih mesti nipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenengan kok nek wis kulino karo aku, koyo iso dadi seneng karo aku, yo gelem karo aku nggih. Lah yo coba. Lah kleru meneh. Emoh kok lah yo coba, lah yo coba. Coba. Mamanisme. Iya. Jeneng wong ora tresno ki ya biak-biakno tetep ora gelem. Taning kula tresno kangen panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kuwi tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane kok ngumpama terus to ya. Oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan iki mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Temeng sebabe ikang. Mbok ikang dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki gejoba nek sing geret ki ikang. Waduh. Ana ning bayanganku. Apa iso ming bayangke tok iso? Ming karo bayangan iso? Iso, aku kulino mbayangke. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa den Mas, aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Wis. Dahar kalian napa? Karo telo. Dahar kok telo iki piye to? Duwe iku telo. Jenengan kedah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyoh. Kang. Den Mase Broto krocok bendho. Kok mengenyon yoan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora apal to. Paratamtu. Oh la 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 la.
jeruk toh? Nek jeruk murung. Lah meniko kula nggih ada jeruk panjenengan purun. Ya gelem. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke, ayo duncekke. Wong sing jeneng Rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Meniko den, Mas. Kowe iki rak raedan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh, kleru kulit. Lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngono nek aku lamur? Lah kulit kok kon mangan iki pot. Lah jenengan doyan boten? Lah ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Hooh, Jenengan niku kok ampun ngateni niku to? Den manek jeneng niate seneng kok ya seneng. Ana mbebeda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora mbebeda ning aku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe ki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe ikal. Kaya aja diwayuh, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nya. Panjenengan niku kok apa-apa nyo ning ora nyoto. Omong tok. Ya coba diteruske. Mama. Tanpa. Potol-potol ini buat tak pernah ke. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate jan arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualek iki lho, kualek. Ya wis men kualek ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualek? Kowe ora mbeda aku to. Ora mbeda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek umpami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk wae. Ora entuk. Udu muhrime. Udu muhrime. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi, aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-ngarepku arep demok ngene iki ya entuk to. Napa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kuwi arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jenengan seneng nek aku edan? Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki mung ora tresno, ora tresno, ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal, dijajal, dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Sawe. Wah, oleh murah men. Masa kaya ngene kok sawe lho ora menghargai blas. Tenang. Ora kuwi. Lah ngene napa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe, Ten. Mbok aja omong ora tresno nek urung awak
dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora terus ngono kuwi to. Panjenengan iki nek jenenge ngono kuwi nglanane atine wong wedok lho. Subroto mlayu. Larani piye? Lah panjenengan boten tresna kalian kula, kula mesti lara. Lah wong aku ora tresna kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga minten. Wis to. Tok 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 tok. Aja lunga tok tok tok. Wis nyeken dum-duman dhuwit sik aja ngono ya. Apik lehmu ngetoprak lumayan ne. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara lara wae. Nyambut gawe kok pikekke kae sik pemaine wedok kae ngono. Heeh. Tresno saiki tresno. Matur nuwun nggih, Mas. Hei. Aja. Awur lho. Serampung ta ora gelem ta iki arep. Woi, ngethoprak ora gelem kok bareng bubar kok arep. Cara ngendi kene? Ya arep nekat. Heeh, sapa? Wis, wis, Mbak. Yo, dibacutke, Reng. Ayo. Mumpung iki piye arep nganggo campur sari Setiaji wae piye? Wah, wis ora maju. Ora usah jalan saiki wis. Wis bubar jan. Campur sari kok meng lota latihan. Heeh. Iki ora ngerti iki campur sarine kene kebanggaane. Soro sutan ya padahal Anggris pembukaan ayo wes ngeri pokoknya sing ngendang gomblo ayo wes ayo jak-jak oke okay, wes ayo biar di no dodapu sih ya gelem ya dah ayo ya wes benar apa-apa ayo ganti TV iki masuk angin bapak ya kok kok mau kok kok yang ngelentruk ayo orang semangat ayo ganti TV ya ya di ngano di semangat kayo ayo jumeneng ya ya maju kono lagi penonton streaming isi 15.000 loh oh ya seluruh dunia itu nonton KB ning boh do nonton streaming po streamingnya nonton sing turu ayo ini sing penting ora kuwi kok gong sing penting gelem nyetel wis apik banget ayo ya ayo arep nembang apa kowe? Napa, Pak? Asak karepmu lak kenai kebebasan. Ya. Kowe tak kon nembang sing basa gayeng-gayengan ya ora pas. Ya, wong piyaine alusan. Sukma. Lho. Alusan kok sukma. Ingkang slow mawon nggih. Ingkang slow. Iya. Ingkang slow, monggo. Ora ngira nggih, Pak. Hah? Apa? Orang ngira. Gayane muni cocok, ora dong cocok. Aku guma anak buah Sultan Trenggono iki jan dong ngono. Ayo mangga, orang ngira ya ora apa-apa ya mangga dadas. Yeah.
mau apa Kang jenenge orang ira karyane iki Narto Sabdo. Pundi, Pak? Ya wis. Bali neng gone. Ya. Terus saiki arep menampilkan sapa? Menampilkan kalender. Tunyun diasmu lho, Kang. Menampilkan sapa? Mantan penyanyi Sutan Haji. Ya ya. Sapa mantan penyanyi Sutan Haji? Ambian ya tahu disewa Sutan Haji sapa? Agnes saya. Agnes iki mbiyen nyanyi nang kene kerep banget to. Bintang kecil mbiyen, bintang cilik. Ha iya. Ya. Ya Nes, ke kanca-kanca Sutan Haji kae lipuren men do nom-nom. Saniki kon ketok tuwek-tuwek. Wah, wis ora kalah wis do. Halo Om. Heeh, kae. Wis dudang Om wis do wangun dudang Mbah. Iya. Wis do tuwa-tuwa. Wah, mbiyen ya laris Sutan Haji iki pemaine ro pendolope akeh pendolope kok. Ya saking gayenge jaman semono ya, Gong. Heeh. Ya. Di iki ana mawon sing nyuwun tembang kangen ya, Gong. Eneng, ya dalirke ya. Ya. Ben dibawani ro Agnes, heeh. Napa, Pak, bawane? Bawane apa terserah manut karo kowe. Ya. Cendak mawon ge. Hah? Sik cendak. Ha ora apa-apa cendak ya. Kesenengan ngono. Truk ngadeg kok sik truk ngopo? Lah mun ancep iki ninggal sirah jangkrik iki lho mesake ndam to. Kok mesake ra tegel aku. Nek nancepke wayang ki ora ngawur akeh kewane. Nganti meng mledang-mleding arep pucul ra iso. Wis tak uculi kok. Ya. Nipon.
wong melek, wong melek sabar na rimo tembang kangen monggo ya. Running.